Den prayoga lungguh sembah pangabekti kula mugi konco Kanjeng. Dak tampa bocah prajurit ora liwat puja astutiku kotapan. Sanget anggen kula mundi mugi dadosaken jejimat jiwa. Nur kepriye pakaryanmu coba aturke cek men dipirang kabeh kaulaku orang Kadipaten Budak Seger. Bareng matur Kanjeng. Jejiban kula namung jagi gedhong pusaka wonten Kadipaten Budak Setegal. Iya. Dinten sakmenika boten wonten salah satunggaling pusaka ingkang ical. Kaya ngono. Tembung umpama ana salah sawijining pusaka kang maca saka plangkan gedhong pusaka njur kepiye tanggung jawab? Jangga kula ingkang dados pigatosipun. Kowe wani wati lelabuh parang sesembanan Kadipaten. Penakno. Prajurit gablok
Dawuh sabda katimbalan kula Kanjeng. Mergo iki mengko siji moko siji kabeh. Kaulaku bakal tak nyur kepiye jejeban sing wis tak sampirke pundak kiwolan tengen coba matur. Duh Kanjeng, sekawet kula sampun nampi dawuh. Anggen kula gladi sedaya prajurit ing dinten sapunika sampun ketingal Trengginas ugi trampil. Sawanci-wanci panjenengan badhe naliti pirsa. Kula kinten boten badhe kuciwa Kanjeng. Kaya ngono nggih. Merga kabeh tak pasrahke marang jeneng sira. Pinangka kekuatane marang Kadipaten Budak Setegal. Yen to nganti lir anggonmu kula wentah pagangan anyar ana ing Budak Setegal. Ing mangkone ora bisa kukuh bakuh Kadipaten Budak Setegal. Penak wis to akan dawuh. Prajurit amat sabda dawuh katimbalan kula Kanjeng. Semono uga kepiye jejeban ucap batu. Kepareng matur do Kanjeng. Sekawit kula sampun nampi dawuh panjenengan. Anggen kula ngayahi jejeban jagi tapel wates wonten dalam Kadipaten Budak Setegal. Kula kinten boten badhe nguciwani Kanjeng. Menawi wonten salah satunggaling pawongan badhe lumebet boten beto serat ingkang dipun tampak asmane panjenengan. Iya, boten kula keparengaken Kanjeng. Bagus. Kaya ngono kuwi pakaryan becik. Aja dupek lagi mangsa katentreman. Yur kowe taledor. Sapa ngerti ana dom sumupe banyu. Prajurit trek sandi sing dheweke kepengenake karingkian ana ing Kadipaten Budak Setegal. Penak lho. Wis tak akan dawuh kang pungkasan prajurit Sadrun yo ngiras virus karo Moding. Nah, iki Kadipaten Budak Setegal. Iki didongake. Ora mung Budak Setegal. Kalebu padukuan iki omah tebu. Iki didongake. Anggone duwe pahargyan sedekah bumi. Inang kita jenenge. Didongake. Nggih. Ha. Kula dongaken ingkang cicitan adik wis mawon sampeyan niku. Adik sapa? Oscar. Oscar. Mugya dados anak soleh. Ya. Berbakti kepada orang tua. Ya. Berguna bagi nusa dan bangsa serta agama. Amin Allahumma. Alhamdulillah. Malah kaya Moding kula. Lah kowe iki lak prajurit miras kiros Moding. Nggih. Wis penake matur nuwun. Aku ngerti. Marang lelabuhane kaulaku. Aku ora bakal lali karo kowe. Nggih. Mesti tak kaceki. Nah, niku. Belanjamu maune piro? 100. Mengko tak kaceki. Lah ngoten mergo aku seneng karo kowe. Lah ngerti lelabuhanmu. Sing maune bayaran 100. Tak kaceki. Kaceki pinten? 75. Wis apik to. Brai. Wis apik to. Mendo sawetara. Nggih. Wali Kakang Patih Lonopati. Ora nggih Kanjeng. Nyur kepiye alahe kabeh kaulaku Kakang Patih Lonopati. Kaula wonten ing Budak Setegal. Wiwit saking dusun mandhap wonten ing Karang Pradesan. Sampun ketingal tentrem ayem gemah ripah Allah sinawe. Boten pikiran sandang panganan papan. Tunggal kemawon boten wonten kawula nandhang cecingkrangan. Lumebet wonten ing Kitha Raja. Saben-saben panjenengan kawontenaken Wiswana Agung. Tunggal kemawon boten wonten tumbaring negari ingkang badhe wani nguthangaken kursi palenggan. Menika saking ageng lan riba panjenenganipun jumlah dipati wonten ing Budak Setegal. Kabeh ature Kakang Patih Lonopati. Kuwi tumiba ing kasunyatan
Apa wong saged daling ati? Wong gawe bomo ing penggalihku. Apa ya pancen apa anane kang dadi ature Kakang Patih Klonopati? Kanthi kasunyatan wiwit kula jeneng Patih pun dari Kadipaten Pudas Tegal. Nyatanipun Kadipaten Pudas Tegal boten wonten antara merga apa Kakang Patih Klonopati? nggih. Kabeh aturmu kalebu ature kabeh kawulaku. Munggah praya prajurit siji wae ki ora ana sing gawe kuciwaku utawa ora nyenengke penggal. Ning kaya-kaya anggonku jumeneng Adipati ana ing Pudak Setegal. Iki sih duweni kekurangan. Kanjeng Dipati, menawi kula badhe matur bloko bab kekiraan panjenenganipun jeneng Dipati wonten Pudak Tegal. Menapa penggalih panjenengan boten murina ing mangkenipun? Kenapa aku kudu ngirit malah seneng anggo banget mergo jejeg doyonging Kadipaten Pudak Setegal iki manunggaling kawula lan Gusti ora dupeh panjenenganku ki panguwasa ya ora aku nggunakake panguwasaku ki ora malah aku nelake matur nuwun lamun to Kakang Patih gelem nuding manggon ngendi to kekurangan. Aten iki. Iya. Ringaten kula badhe matur bloko wonten Iya ya. Alipun kaum putri wonten ing Kadipaten Pudas Tegal. Sesembahan wonten ing Pudas Tegal benjang menapa mengku satunggaling wanita kangge jangkepi damparing kaprameswaren. Kebasan ringin sak kembaran ingkang tinandur wonten madyaning alun-alun tegesipun wonten Bapa Raja kedah wonten Ibu Ratu. Kaya ngono Menika kegeranipun. apa bener kaya ngono prajurit? Yes. Dadi manggon kekuranganku mergo dampar kaprameswaren sekumpang Katon suwung durung duweni garwa. Minangka ibune ratu. Kaum putri ana ing Pudak Setegal. Iki ngepasi pisoanan iki iki mau anake sapa ini? Anake sapa iki? Kowe nek sowan ki aja nganggo anak. Boten. Boten. Mergo wis ana padikan wanita. sampun wonten Sing pasukan bakal tak sengkake ngaluhur tak pundhut pinangka garwa prameswari. Lungguh dampar garwa prameswari ana ing Pudak. lajeng wanita saking pundi Kanjeng? Putra-putrine Dipati-Pati saka kraton Kedhiri. Sinten? Kang aran Galuh Candrakirana. Galuh Candrakirana. Semune angklong bareng aku ngandhake putri kuwi mau Galuh Candrakirana ya Sekarta. Nggih mawon Kanjeng. Jalan nyebab putri Galuh Candrakirana Kedhiri. Iya, Menapa boten wonten wanita sanesipun Galuh Candrakirana? Lho, jagat menika digelar rompa Kanjeng. Kakang Patih Oh niki. sing bisa nuju prana. Sing dak tresnani iki mung sawiji. Ora liya Galuh Candrakirana. Nyuwun sewu Kanjeng. Menapa Kanjeng Dipati dereng pireng pawarta? Kamangka pawarta kala sampun sumebar wonten ing jagat iki. Ngenani apa Kakang? Menawi Galuh Candrakirana menika sampun gadhahi pacangan. Wes duweni pacangan. Ning lak durung dadi garwane kok. Derek nembe pacangan. Malah putra saking Jenggala. Oh, Panji Asmara Bangun. pacangane Panji Asmara Bangun. Nanging ngene Kakang Patih Klonopati. Tembung calon iki dipérang mesti dadi loro. Leres. Bisa calon dadi lan bisa calon urung. Padha-padha calon. Aku go ngepengenake duweni garwa Galuh Candrakirana. Dadi ora ana salahe yen to aku adu kabujan melu nglamar Galuh Candrakirana.
Menika leres Kanjeng. Sinten ing mangkenipun sami-sami lamar galuh Candrakrana panjenengan iming-iming bondo donya ingkang kathah mbok menawi badhe kapiluyu galuh Candrakrana ana tetembungan kalah rupa menang bondo leres kalah bondo menang donga nah dukune kula kalah rupa kalah bondo kalah donga mati jak wis kula saka kuwi kabeh kaulaku pamerono bondo donya saka Kadipaten Pudak Setegal grojok bondo donya mengko ben milih aku leres ah kula ayo uparan munggah ana kraton iki perkawis katentreman wonten ing praja Kediri ngantos Tegal saged menika tentrem lan ayem sedaya kawula panjenengan menika boten wonten ingkang ngandhang kajenengan malah kaporo panggesanganipun sedaya kawula wonten ing praja Kediri wiwit pucuk ing Pungarga mandhapipun para pratisan pinggah wonten ing Kutaraja sedaya kala wau nggampu pindho linapun boten kekirangan sandang utawi bombong lan bungah penggalek sun sawise midang takya kendhang di lewat nepati Budos kacetha panguripaning kawula dasih ana ing Kediri ora kekurangan sawiji apa bae wiwit sandang pangan lan papan sarwa kecukupan mumbai patih ora ketangno kawula padha ngrasake kabagyan urip nanging jeneng sira minangka bakal wakil anggon ngembat pradata ana ing praja Kediri aja nganti lena ing kaprayenan ora ketangno iki mangsa katentreman kudu setiti den ngati-ati jalaran musuh kang mbebayani kuwi rasa konjaban negara nanging musuh kang mbebayani kuwi ana ing sajroning praja sedaya pangandika panjenengan Maestro sawentara pinakyang Gusti yen ora salah kapunanku Panji Kartolo Menika leres kula, Pak. kanthi basuki swarta ing praja Kediri Kajurung donga lan pamujinan dalem kuwi dodo anggen kula sowan namung kemawon sungkem kula pinanggih iki, Pak. iya wis tak tampa gawe bombong pengeling wong tuwa tapi boko sombalen pangestune wong tuwa ndang sira tampan ora Sangat anggen kula nampi dadosaken jimat kula. iki mau saka praja Kediri ngelengake tindak ngelangke apa ana kawigaten kok ya ora paring cecala luwih dhisik Paman Lembu Amisena sowan kula kejawi kapang dumateng panjenengan ugi keluarga wonten kraton Kediri yaktinipun kula namung kautus Kanjeng Rama kapurih nanjaken pangandikan panjenengan rikala semanten ingkang sampun nate karembak ngenani dinten dedhawanipun Kang Mas Panji Asmara Bangun galah kanggo Galuh Candrakrana. dadi Tole Panji Kartolo minangka Jonggo Irastawa bakal wakile Kang Mas Prabu Lembang Luhur kang supaya nanjekake dina kendhinging dedhawan anak Mas Panji Asmara Bangun kelawan putraku Galuh Candrakrana Menika leres le dawuh Kediri tuwika temanten putri jeneng temanten putri kuwi mung tansah atut kelawan apa sing dikersake temanten priya
manten putri ora menang nentokake dina. Ning sing menang nentokake dina kuwi ngersane Kang Mas Prabu Lembuang Unggul pun paman pasrah. Amarga pun paman ora dadi alangan, pun paman arsa mituku apa kang dadi ngendikane Kang Mas Prabu Amidudul. Ngaten nggih paman. Nyuwun sewu nggih paman. Iya iya. Kanjeng Rama sampun pados pujangga kangge nentokake dinten. Sampun manggihaken dinten malahan. Dadi Kang Mas Prabu Lembuang Unggul wis nentokake dina kanggo kendinging dedaupaning nak Mas Panjasmara bangun kelawan Galuh Candra Kirana. Menika laras paman. Yen pun paman kepareng entuk ngerti njur dedaupane tumiba dina apa lan sasi apa dole dumawa wonten ing dinten Respati Manis Candra ingkang badhe kelamaan benjang niku menawi panjenengan boten wonten alangan dina Respati Manis sasi ngarep nggih Panipati Kudasina nggih kula aku kok rada kelalen ngenani bab hitungan dina Respati Manis kuwi dina apa to Pak Nipati? Panjenengan menika kados pundi? Panjenengan menika sesembahan. Perkawis dinten Respati Manis kok panjenengan menika mboten ngertos. Perkara dina pancen ora tak sinaoni jalanan aku ngumbat raja. Yen to mung aku sinau babagan dina, iki mengko yen tuwa aku bakal dadi dukun. Kula kuwah nyinaoni dina. Dadak panjenengan menika mboten ngertos. Ora ngerti babar pisan. Semanten ugi kula. Kula nggih mboten ngertos. Dadi sliramu uga ora sinau menani dina. Mboten. Lah mangke niku kula sapa dados napa niku dukun. Nggih monggo ngapunten. Le, Respati Manis kuwi tumiba dina apa to, Le? Mbok enggalo bloko kemawon aja mbingung kelawan rasane wong tuwa to. Menawi boten lepat niku ra kemis legi to, Pak. Kemis legi. Nggih. Oh, nggih. Respati Manis niku kemis legi. Respati kuwi kemis, legi kuwi manis. Manis. Oh, dadi Respati Manis kuwi kemis legi. Kemis pira, Le? 8, Pak. Kemis kuwi neptune 8. Nggih. Lah yen legi gangsal 5. Nggih. Yen digunggung dadine 13. Nggih. 13 ento petung manten kuwi bejo cilaka loro pati, bejo cilaka loro pati, bejo cilaka loro pati, bejo. Lah, tumiba bejo uga hitungane tumiba penunggul. Iki ing besuke anggone dadi temanten Galuh Candra Kirana lan Mas Panjasmara bangun iki bakal dadi priagung kang pinunjul uga bakal atur runtut selawase. Saya niku Respati Manis kemawon. Apa to teh? Ya, yen pancen kaya ngono. Dole pun paman uga ora duwe alangan. Mboten wonten alangan. Ora duwe alangan lho. Pun paman nayogyani pitunging Kang Mas Prabu Amidudul kang nemtokake dina kenthinging dedaupan Panjasmara bangunan Galuh Candra Kirana tumiba ing dina Respati Manis. Engko sakbalimu saka kraton Kediri enggal matur yen to aku wis nyarujuki perkara dina kang dadi pilihane Kang Mas Prabu Amidudul. Amin. Amin. Kula ingkang sowan. Amin. Murage jeneng sira tang penangake murbuk sapa tamune lan apa wigatine napa sampun dipun kepareng Nun sewu nun nggih nun sewu ki sana boten ateges kula menika tambuh kaliyan panjenengan menika mboten nanging nembe sepindah niki kula ngertos dumateng panjenengan nitik agem-ageman panjenengan menika kados piyayi panjenengan menika sinten wingking saking pundi minggah wonten ing Kediri wonten wigatos menapa saderenge kula paring pawangsulan nggih panjenengan sinten pangkat napa
Nami kula Kuda Sinupit. Pangkat kula Patih. Oh. Gusti Tapih Kuda kecepit. Lho. Gusti Patih Kuda Sinupit. Oh, tenan. Kok kuda kecepit. Sudi Yamestani. Kula pun dipati Klono Tunjung Sita. Klono Kadipaten Budak Setegal. Wigatos kula pengen pinanggih sesembahan wonten ing kraton Kediri. namung menika jenengan samandha sawetawis. Nah nggih. Sinuwun Wak Nepatih Kuda Sinupit. tamu kala wau naminipun Klono Tunjung Seta saking Kadipaten Budak Setegal. Minggah wonten ing Praja Kediri ken pinanggih dumateng Kediri. Sementara lungguh Kang Prayu. Istana. Jiron mangernya Jiron. Kamerane jenengan benerke mboten kantenane kok pripun? Wah, sepion niku mloro tiyang niku. Tulung sing teng mriko sepiyane dungker kedhek, Pak. Kisana Klono Tunjung Seta. Leres Budak Segal kang dadi kabupatenmu. Lah niki diwanuhi Prabu Lembu Amisena. Ratu ana ing Kediri. Panjenengan sinuwun Prabu Lembu Amisena. Wah, ngaturaken sembah pangabekti sinuwun. Iya. Tak tampa mung wae puja asminggal sira tampan. Sanget anggen kula nampi mangke kula biawaraken dhateng kawula kula wonten ing Budak Setegal. Gawe kaget jroning penggalihku dene sliramu miyak sagung para nayaka lan tamtama kang lagi sumiba ana ing kraton Kediri. Dur duwe kawigaten apa? Wigatos kala wau magepokan diri kapribaden kula tumanduk sinuwun Prabu Lembu Amisena. Yen pancen mujudake wadi sliramu bakal tak kanthi mlebu ning gandhok buri mengko bisa rembukan catur mitra bebarengan lan panjenengan ingsun. Wah, boten. Malah kapara kersanipun kawula panjenengan sami ngertos yen pancen ngono marake matur kang cetha lan terwaca apa wigatine dene kang sira suwan ana ing Kediri. Wonten kalih kawigatosan ingkang badhe kula unjuk atur kersanipun sinuwun Lembu Amisena. Ingkang angka setunggal pakabaran apa leres panjenengan gadhahi putra putri ingkang nami Galuh Candra Kirana. Ora luput apa kang dadi aturmu putraningsun loro cacahe Galuh Candra Kirana lan Galuh Ajeng. Kang mbayun ora liya Galuh Candra Kirana kang muragil Galuh Ajeng. Dados pakabaran kala wau tata boten ngombyawara. Bener. Ngajengaken wigatos ingkang angka kalih karaya-raya saking Kadipaten Budak Setegal sowan wonten Kraton Kediri betahipun kula pengin lamar Galuh Candra Kirana. Lamar Galuh tekamu randat ana ing Kraton Kediri. Lho jalaran apa? Galuh Candra Kirana kuwi wis tak pacangke kelawan Panji Asmara Bangun satriya saka ing Kraton Jenggala malah kepara. Kentinging dina dedaupan antarane Panji Asmara Bangun kelawan Galuh Candra Kirana wis tak temtokake. Ora liya dina Respati Manis sasi ngarep kang bakal tumeka. Uga utusane Kang Mas Prabu Lembu Amisena ora liya nak Mas Pangeran Panji Kartala durung bali ana ing Praja Kediri. Yen silamu ora percaya apa kang dadi pangandikaku kowe kena cecaturan kelawan Panji Kartala badal wakil saka Kraton Kediri. Mboten, sampun dipun keparengake. Ayo, ayo. Ayo.
nggih. Panji Kartolo. Lono Tunjung Seto. Rono Tunjung Seto Adipati. Iya. Gamblang cetha welo-welo ngendikane Paman Lembah Misena. Yen dina dedaupan iku wis ditentokake. Kok dicabake karo Paman. Panji Kartolo badal wakil Jenggala. Nadyan dina wis ditentokake. Waton isih durung ana janur kuning lengkung. Iki sah darbeke sapa-sapa. Tur meneh ana tetembungan triping Gedang Raja. Sithike ding padha rasa. Nek isih ora nrimo SCTV. Satu untuk semua. Apa ngene? Tak liru bondo donya. Kowe njaluk liru bondo donya pira mengko? Kok saka budak setegal tak wenehke sok kanggo kabeh. Jenggala kuwi kraton. Setegal ki wong adipati. Lho lan kadipaten bondo donyane akeh jare. Dadi kowe tetep bisa baca. Tak bacoke. Kowe alus tak langgati parandene kowe boga. Ngeritosa berkataning prajurit Asura bantu kelawan Panji Kartolo. Ngestoakan ya. Tidak prajurit.